Kawula matur, kawula saged ngaturaken kados ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugih siang katur dumateng Bapak Kepala Desa ugi sedaya perangkat desa, Desa Darurejo, Kecamatan Pladaan, Kabupaten Jombang, samudayanipun para perangkat desa. Sumrambah wonten ing sesepuh pinisepuh aji sepuh dusun Klagen. Kagung Samawa Putri
Boten kata lupan kawula aturaken sugeng rawuh dumateng sedaya para tamu dengen kagung saha putri ingkang sampun dhahar kinurmatan. Wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Muhammad Zainal Arifin saha Ibu Karlina sekeluarga. Ingkang wonten ing kalodhangan siang punika kagungan hajatan nggih menika netaken kang putra panjenenganipun Dimas Ahmad Sandi Zakaria. Mugi wonten ing pangajap adik Sandi Zakaria ing benjang dados putra ingkang migunani dumateng nusa bangsa lan agama saged njunjung dhuwur derajatipun tiyang sepah kekalihipun. Wonten ing mriki kawula rawuh dalam sak kanca rombongan nggih menika Prima Wijaya ingkang pikantuk timbalan saking panjenenganipun Bapak Zainal Arifin saha Ibu Karlina sekeluarga nggih menika kangge hiburan wonten ing siang punika. Mugi kanthi krawuhanipun Prima Wijaya saha Purnama Jaya Audio Production Prima Syuting samudayanipun saged tuju prana dhateng penggalih panjenengan sami. Wonten ing mriki kawula rawuh sesarengan kalian Prima Wijaya ugi Cakwit Pradana ingkang kagungan Rodesta. Hamung nyuwun doa dalah restu dumateng panjenengan sami. Mugia Prima Wijaya ing kalodhangan siang punika ngantos mangke ing paripurna atur pasugatan sageta paring panglibur dumateng panjenengan sesarengan gending-gending Jawi Manasuka ugi kang damel langen beksan sengih menika sampur mini nggih sampur jaipok. Dening ing siang punika Prima Wijaya kang badhe langen beksan tayep kula ingkang dados pembagi sampur Pak Dejarwo bilih anggen kula caos sampur kirang nuju prana dhateng sedaya para tamu ndengen para bapak ingkang sampun pinarak wonten ing meja setunggal kalih tiga sekawan bilih kirang nuju prana kawula hamung nyuwun gungipun Syekh Samudra Pangan sami. Dening lampahe sampur ongkos pindah nggih menika sampur kinurmatan dumateng panjenenganipun ingkang kagungan hajat kang ngamengku gati nggih panjenenganipun Bapak Zainal Arifin saha samudayanipun ahli waris. Sabibaripun sampur kinurmatan sampur kula lampahaken wonten ing meja nomor setunggal kalih tiga gilir gumantos ngantos ing paripurnanipun atur pasugatan langen beksan tayib. Eka bagus monggo sami memayu bagi ajatipun Bapak Zainal Arifin mugia tamsa pinaringan rahayu widodo kali sok ing lir sambikala sampur kinurmatan kairing dening Jula Juli Gedep.